Yes. Jatuh-jatuh roh tinggi marai marai penyanyi ini gampang beser jadi boleh ada-ada juga ngurungin malah kepeyok-peyok orang karu-karuan ayo dong. Sampai bawah lo pas saya coyok kronis mantan lo Hobok. Nyapo kowe iki, Pak? Akeh cilik-cilik iki lho. Kok malah mau cepet ngono ki nyapo? Ora, Met. Ki mang rembes. Rembes nyapo lho. Kok iso ngono ki nyapo? Nyawang sapa? Kuwer iki aku. Sing mbok sawang ki sapa? Sik delokan-delokan ketoke bubur kuwi pisan. Lho. Lah kuwi tak ketok sandal lho to. Putih. Ya sandal apa-apa sing kon sawang. Sandal kok nyawang pundak bokan kuwi kok ngendi-ngendi to? Sandal, Met, tak. Ayo, saya nemen iki malahan. Wes bar wes gak usah ngedrek. Wes gak usah ngedrek. Nyapo. Sini. Lho arepe ndi to kuwi cak kuwi? Malah kesetrum malah ning kene kono. Eh. Nyapo. Sik lek nyapo. Wes. Oh. Nyapo ki mang ning kono ku nyapo. Wes ngerti aku nyapo kowe buka klambi ngerti. Nyapo. Wes aku yo wes status ning kono. Seto opo sik kotus? Sik kotus iki yo opo? Sik kotus opo sik sik? Jelasno. Mbah. Sik jelaske. Kringetku. Wah. Ya. Wis sik siji, aku nggawa loro iki, Mang. Saman sitoke sampean. Yo. Iki tak goleke sing rada gedhe dhuwur. Setok klambimu kwalek lho, jangkrik. Wong ngendi-ngendi. Cepetan. Oh ya dikae. Oh ya gelo penak. Ngono kok sik kwalek. Dene malah mobil kaya ngono ki lho. Setok klambimu ki lho. Lho malah kok ubele rono nek. Gitu jane. Beh. Iki kita kok suwi rawer juan. Koseto. Lah kok malah ayane kumat. Ngenteni kendang, Mit. Tabu dhisik lagi joget. Nah. Yo, Mas. Awas. Oke. Ora usah oke. Tepuk tangan semuanya untuk Mas Amit. Munduri kamera aja mundur-mundur, Bay. Lek. Si. Si. Lek. Iki piye to? Tumutin moto duiten jangkrik ngatung kabeh iki piye to? Iki nyapo? Metrek to. Heeh. Emoh aku. Lah nyapo? Ora olah aku karo yangku iki. Loh, walah. Yang sing dineh kuwi. Coba disut Mas, coba disut Mas. Coba disut. Sing gaoli lho rambutnya semiran putih lho. Wah, kok sing tanda kok. Lah padha karo tukang ketipunge lho. Kita kok sebarean lho iki. Aku dibisiki. Piye? Ayo arep nyapa. Aku nang kene lho, Aku ora wani lho kan. Lah biasane kok koyo ombeni CTM to Mas? Di. Biasane kok koyo ngono ombeni CTM. Iki ora kondal. CTM gak kondal. Ora kondal kabeh. Lah kok sing diombe malah ronda kok. Kuwi wong tuwa lo ya. Ora Mbak, nyuwun sewu ngapunten. Ayo, njaluk sepura kon wong tuwa lo kuwi. Lah, ya, njaluk sepura nggih nyuwun sewu nggih Ibu. Jan. Kuwi ki mangkane jo aneh-aneh. Ayo, disautoke. Sautoke. Ya Mas Mani. Sira to hot, Pak, sira to hot. Hot. Ojo hot. Gampang kepeyo-peyo kuwi. Yo. Iya. Tepuk tangan. Lah. Ih, Ro, aku tak tekon. Iki mang budal mek wong loro tok to. Oh, wong loro. Gak garonane. Enggak. Bojomu bareng gak melok? Gak melok aku. Oh, makane do grengseng e. Jangkrik. Aku ket mange roh mek Anisa tok e, kono ngedep ngono Ani. Kok natraksi terus diedrek koyo. Yo gak maksude madhepe gak langsung ning kabupaten ngono kuwi, Mas. Sik mandeg sik ning kecamatan sik. Ojo langsung ning kabupaten lho kuwi. Dalane tolek. Lah aku manut Sherlock ya, Lek. Ubengno dhisik to. Oh, diubengne dhisik. Ubengno dhisik. Wah, lah kok langsung dalane tolek. Oh, iya. Lek ngono aku ya uwen no. Ngono apa ngono?
Kene-kene, cedek kene. Heeh, kene. Lah sing cedek ngono rodok tengah ngono lho, Jok. Pah, langsung pendopo ya. Langsung horor ngono kuwi lho. Biasa tak slowete. Sautose to lho. Ndang to. Awas kuwi sing putih gampang ngembes lho. Aja kok guyoni terus malah dadi lan ora gumleng-muleh kuwi kok. Kuwi lho. Kecer-kecer kok dindi kandhane aja nemen-nemen. Apa to, iki nyapa? Kecer yo delokno, weh. Loh, mleset. Mosok. Sing kabeh lho. Wah. Iki domonge kandhane aja nemen-nemen. Makane didelok dhisik lek aku. Iki senajan to bocah loro iki. Senajan to bocah loro iki geng, tapi iki gampang kecer. Oh, alah. Layak to mesti. Dindi bolong soalnya kuwi. Piye? Sesek enek sing munduk ya, sing munduk. Lha sik tok ora untuk ya apa to jane. Campuran sunlight apa piye jane? Sing tenanan. Hello, apa saja teman-teman? Wes langsung cekeng. Nah, Ledok. Kati sing biru. Wajah sing ganteng, Roro diajeng ayu, tak suwon sing karepmu dek cahayu. Ayo biung, ayo. Sampai bawah. Kok sik tok nyapa kok ditutupi iki? Nyapa mon kok tutupi? Nyapa kok ekspresmu piye? Aja mung buka iki. Lah nyapa? Aku malah penasaran. Loh, kok sok kesempatan nek kepenasaran piye tejane? Kudu tunggu namu kok penasaran iki to. Aku iki kelingan siji lek langsungan. Apa? Iki lho tewel dibrongsong lho. Ora. Se. Bleh-bleh mengarani tewel gembrongsong, aku bayanganku lek gembandul kuwi enak. Kuwi coding. Lah iya mulane kuwi nggih gocekan dan lek kuwi enak lho. Piye. Jajal. Mas. Jajal lek sampean jajal tewel ngono kae lek mateng kok kapak nih. Ya dibuka, duduk. Oh, ora. Jajal dikepuk no ngono kae lek tewel. Oh, dikepuk. Oh. Kene Mbak Jajal. Eh, tewel. Tewel. Oh, tewel. Oh, tepuk. Uduk kuwi to? Uduk kuwi. Tak kira tewel kuwi. Heeh. Wis, iki anu, jarane putri wis siap pas kolek. Posisi siap ya, Pak. Diatur. Bar iki kok nang kene ae ora sah munggah. Heh. Pokoke kesel jare. Piye? Beduk. Apa? Beduk? Iki mas wayahe ngasar kok beduk-beduk gitu. Beduk. Cek, Jajal. Konyar nih. Bos ya, Om. Suryo Krido Budoyo. Miki wong loro Jajal. Audisi. Sing biru dhisik, Mas. Suryo Krido Budoyo. Ya, wis geti sing putih. Saiki sing putih. Ayo. Ya. Taka. Suryo. Ora, berarti sembarang-barang ora jaminan ya. Tutup ya. Berarti sembarang-barang ora iso jaminan. Sik nyuwun sewu Mbak Jajal. Nyuwun sewu. Ilate cobi melet. Halo cokoten, ngono tak tawa kok andang iki pe kok. Ndak lek sumah-sumah. Piye? Arep nyapa? Piye? Bisa guys, nyuwun sewu. Oh. Piye? Atrah ilate ngepang ya. Kok kira kobra piye? Cilikane kurang mangan pedes ngono kuwi. Jare wong biyen kurang mangan pedes dadi ngono error. Kowe biyen cilikanmu sik pitonan dipangani, jangan tewel malah beseren kok. Ndak iso yoan.
Oh podo berarti adikmu iki. Toke. Ayo Mas Kolek. Lampun. Sareng-sareng Suryo Krijo Budoyo. Nggih, sampun pinarak dhisik. Nggih, Mbak Yohan.